Langit Sabitu mijil luhur. Langit Sabitu sampean mon grito. Enaknya aku ki dagang apa enak aku dadi pegawai apa enak aku sekolah nang Indonesia, Pak. Ini Pak niki namine mijil niki langit niki, Pak. Sing nomor keempat niki ta. Niki namine Langit Sabitu mijil luhur. Jenengan duwe gagasan sing kanthi tepak ing rasa dot angen-angen pikiran, pikiran angen-angen akal budi pangerti kaweruh titi setati ngati-ngati terus nangene nang darani datolah sirolah sipatolah pola nang diarah iki. Niki yang ketiga, geni langit mijil sahur. Nah, niki Pak. Geni langit mijil sahur, Mbak. Ya, niki. Geni langit sahur. Udarane nggih gitu, temen usaha awake dhewe sedoyo ya. Sak niki diarani geni. Jenengan digedeng wong, dipanasi wong, jret. Mobah padha mobah pripun. Membakar api yang besar. Niki sahur. Dadi nene apa? Kepruk sungsum balon tangkap guna nggih mboten. Nggih. Niki darani geni sahur. Lah, nek nang gone kitab niku darani setan ngoten niku. Iya ta? Mergo nek mati kleset setan. Niki satu. Nah, niki lah. Dan niki yang ketiga geni sahur, micil sahur niku sejatine ngoten. Nek jenengan dipanasi dikeni tondo-tondo sing huwa panas. Aku gak butuh panas, ya butuh panas ning geni sing swarga. Dirane ning geni swarga apa, Pak? Ki mung janane ning geni nek tak demno dadine mateng. Ya nek mateng iso dira rasake. Iya ta. Ya geni ki emang genine aku berarti aku kon ngangen-ngangen kan sak temune aku sudah dadi urip sing sejatine kang urip. Nah, jadi ini gini mati ya, Pak. Gini wis mateng, gini ini patah ini, gitu. Wong jadi ini urip kok, gitu. Dan ini dinarani gini sejati ini coba gini swargan. Gini swargan enten saya itu. Cubi ini jenis yang buatan keringetan, napa sehat? Buatan, Pak. Dan ini sangka hawa panas. Ini gini swargan, Pak. Nah, tak tidak gitu. Mulai nanginnya jadi Rohman Rohim. Ini yuk. Dirasakno yen ana adem gitu. Lah niku lumang panas dadi adem niki. Lah niki lah. Iki dununge teng awake iki Mbak niki. Iki sedoyo niku wau. Lah sing derene mijil. Yen wis adem rasakno dijilmakno wujud apa sing mbok rasakno. Jagung apa beras? Pari apa jagung apa dhele? Nek dhele rasane koyo ngene, nek jagung rasane koyo ngene. Ya. Nek dadi jago niku sing tenanan, ora anggere-anggere jago. Nah, jago kudu duwe jalu. Jaluk sing dijaluk nang ngene ku puasa. Jaluk sing tenanan, ampun etok-etokan nggih. Nyuwun niku sing tenanan, dek. Duh Gusti, kula nyembah sampun tenanan. Mboten nenten sanes. Enggang kula sembah kula urip teng alam dunya titah kuwi panjenengan mugi-mugi anggen kula sowan dhateng ngarsa bodho dhateng kamulyan jati diri kalian tiyang sepuh sekalian dudung ngangkat derajate asmane tiyang sepuh kanthi rojeng slamet mboten alangan sowo mboten enten alangan kanthi dituntun dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jenenge geni jati diri niku dunggahke tret niku ampun dibuka ono terus njotos wong ampun nah niki lah munggah niku ndadekke teng mriki darene asolatu salat sing tentu salat niku geni niku dadine salat Pak. Salate sing tentu terwujud. Nah, diwujudke nang nggone Gusti Allah kon salat tenan mboten arek di batin tok mboten. Soale ana adeh kudu ana isi kudu ana adeh. Salate ditentokno niku termasuk tentune niku tenggene batin jenengan kangge. Des tak salat sik sing tenanan. Nah, niki namine salat. Terus diadehi. Mijil niku ngadehi niki. Mijil tirta niku, mijil niku geni niku.
Nah wis diadai bareng sampun dipun adai mangga digadah ngerita. Wah iki entuk dosa nang dilan iki. Iya ta? Iki dosane Pak ya. Yang keempat langit sabitu mijil luhur. Nah, iya. Langit sabitu mijil luhur. Langit sabitu sampean mon ngerita. Enaknya aku ki dagang apa enak aku dadi pegawai apa enak aku sekolah nang Indonesia Pak. Ini Pak niki namine mijil niki langit niki Pak. Sing nomor keempat niki ta. Niki namine langit sabitu mijil luhur. Jenengan duwe gagasan sing kanthi tepak ngrasa dat angen-angen pikiran, pikiran angen-angen akal budi pangerti kaweruh titi setati ngati-ngati terus nangene nang darani dat olah sirolah sifat olah polae nang diarah iki. Niki Pak. Iki darani langit sap itu junjung niki pucuk rambut tekaning delamang anjangkah. Mulai tiyanu kita gadah panjang kok nek wis tekan iki Pak. Jangkah lakuku manut batinku apa manut langkahku. Jenengan melangkah sing mesti kudu manut batin riyen. Ini diarani batin Allahu anahu wa taqlum rabbi rabbikum. Mulai mingkem niku Pak. Teng dhuwur dada niku rak mingkem Pak. Nggih. Lah okay. Niku Pak niku. Nah, sampean gadah angen-angen. Bu, kula badhe nyuwun angen-angen kula lan batinku lan rasaku lan pikirku tak tumplek-blek pitung tumpuk. Mbok menawa ibu mangestoni, bapak lan ibu mangestoni menika kula niat badhe ndaftar teng SMA. Iki wujud tenteng-tentengan mawon nggih. Nek kowe tujuanmu ngono, Nger. Tutukno jantara aku dadi bocah mulya ning kudu iso njunjung asmane wong tuwa. Jawabane tuwa-tuwa ngaten Pak niki darani sabitu. Ucapan kudune sama metu ngoten lho Pak. Jadi tetokno nang gone anak putu. Nggih ta? Nek wis metu akhire ndadekake tentune bocah terjadi kelenggah, lenggah dampar kentono wungu. Darane lembah dampar kentono niku dadi wong sing luhur duweni dipercaya dening masyarakat. Ngaten lho Pak niki, nggih, nyuwun sewu. Nah, niki tak udari meleh. Niki busana sanga dadi luhur jati. Nggih, sing kelima nggih. Nggih. Busana luhur jati niku sejatine niku nek sandangane anak amah kaya tegel nyawang to Pak nggih. Busana niku rak rasukane ngene iki. Nggih. Lah, nek wis pantes nganggo sandangan, oh iya anakku wis pantes dadi wong Joko, wis pantes dadi ngrupa jiwa. Iki bakal kudu wong tuwa sing ngeki waspada. Niki busana, Pak. Nek aku waspada anakku papan duning nanti langkah laku iki aja ngantek cidro, aja ngantek kena sengkala. Aja nganti kena gudho, aja nganti kena angkara murka. Iki wong tuwa, ngawat-ngawati sangka dudukan tapi cedak sangka batin. Yeah. Senajan aku teng omah anakku nang sekolah wong tuwa ngendonga kanthi ucapan ing tirta luhuring jati putra wayah sekolah dadi wong mukti. Nggih Pak ya. Dadi mengko saged dirasake muga-muga Allah Taala ngemban asal kula ngucap sedaya niki. Nek sampean ngoten dengan sampean busana ning luhur jati sing entuk nama niku sinten nggih tiyang tiyang sepuh. Oh iya anaknya dididik bagus. Nyatane ngeril, nggih ta? Nggih ta, Pak? Nggih. Ngeril tata tertibe wonten tata krama, nggih ta? Nah niki busana Pak niki, Pak ngaten niki. Dadi niki tata krama niki busana niki. Mula nek tata-tata niku dalaran rapi sik ngeten. Mboten kesusu kaya ngadus gitu. Mula nek nganggo busana diteliti kanthi setiti. Sejatine klambi roh busana niku mboten trimo anggen nganggo ana maknane. Ngoten. Nek wis iso nganggo busana dhewe nggir saiki nek kowe tata-tata dhewe, aja prantah wong tuwa, aja mbantah wong tuwa, ya aja ngakon wong tuwa. Nah niki Pak. Kadang anak kadang-kadang jikono klambi kulo Pak. Kalau Bu, kadang-kadang sing kering ibu enek Pak gak wani nggih. Soale bapak iku duweni kawibawan. Pinten kalih tiyang setri sing gendong lan sing gimbul nggih ta.
Lah ribawa sejane niku tiyang sepuh sedaya niku duweni kelungguhan kaibawan dicipta disungkemi anak niku anten kabektine tiyang ibu niku sing tukang bagi napa nerapake nek ditata mboten saged nek diterapke diulang kan dibecik kan ngerir aja ngantek minggu ke diri ini kena kue mubah kira ada mubah orang tua ini kudu serujuk karo tiyang sepuh pak ini harus diharani busono pak barang wis lungguh patrap jelas wis nangkono orang tua alhamdulillah lulus ya okay. Alhamdulillah lulus saya kini wis lulus kue kepengen datar apa takak oi mak aku harap mondok pak upami ini enteng-entengan mau mondok mau nek kue tujuan mondok padahal ini bener janjane kepengen sekolah dhuwur nggih. Ning siji bocah kepengin mondok, siji wong tuwa kepengin sekolah sing dhuwur. Lah niki engko nek ora padha karo batine nggih niku ndadekake brutal. Soale batin niku mau diselaki. Krentek niku mau diselaki, malah diarani krentek greget. Greget ditokno sik, krenteke ditokno, angen-angene diwujudke. Dadine nanggone ucapan. Dadi apa-apa aku tetep nang pondok, Pak. Nah, kuwi. Kadang kathah sak niki. Kathah sing melenceng. Mula ngadekake pemuda sak niki kathah tiyang melenceng karena tujuane ora padha karo tujuane wong tuwa niki. Mula wong tuwa ora kena nutuh, ya ora kena disalahno. Ngoten Pak niki. Nah, niki kanggone busana, nggih. Nggih. Nuwun sewu. Yang ke-6. Yang ke-7 ngaten ramah. Roh rohani jasmani dadi guru sejati lah niki pun rohani dadi kang siti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala haula wala quwata illa billah wa taqlum rabbikum abdu wa ayyala qilun niki nek nang ngene kiai ngoten niku critane ning kula niku terok-terok niki lah niku sedane rohani Pak roh niku nang ngene rasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ini namanya rohani rohmu itu lo ditekani apa pahit apa lagi apa pahit apa pedas apa getir apa asin ini jenane rohani jasmani nek wis duweni ada jasmani ku didi jajaki sak jerone ati Pak jajake nanggone rasa nek dirasana oh iya iki nek diterusno ndedekke angkara murka singkir kemawon jasmani lan rohani. Netepi kewajiban dat kang sawijining Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dat kang sawiji sing nyipta jagat kula lan panjenengan. Iku sedene azab. Azab ing durung ana wong-wong. Nah iki Pak, wong-wong sih wong-wong. Durung ana manungsa dene azab. Zat namanya, zat nebotane azab, zat Pak. Yatullah. Ngetokno bledu sampai leluh segoro gitu kuras jadi ini namanya jet jetullah dan bian zaman bian dengar ini jatullah nomawan itu pak jadi ayat terus niki ngetokake rasa bekti gandeng aku wis dadi wujud seperti kaya dure sak gunung kudu genah urip iki di dalam dunia nek Indonesia dunia nek cara mbiyen ning ngersa apa padha iwang duwe yo ngaji Jawa wonten mawon. Nggih, nggih. Dadi ngersa padha ngersa sakjroning pucuke rambut tekaning pucuke tekaning dilamaan dirasa sedaya ampun dilerwakno. Jagane piye, Mbah? Jaga driji kanan kiri sampai tekaning pucuke rambut tekan dilamaan iku anten maknane sedaya. Niku, Pak. Darane Sang Maha Kuwasa. Kuwi duweni kuwasa mulai kula panjenengan wawane gadah kasut. Pitik anten kasute mboten? Ayam niku lho lantas ngendhog anten kasute mboten? Nggih wonten. Mula diarani kasang kasute jagat. Dengan sing dibungkus kasut Pak nandur ibuke. Nah niki mulai kon ngerasa sadene niki lha niku namane nek diwujudke teng alam perbayan niki teng awake kula niku namane sang niku saya Pak sediluk lali Sang Panduluyaksa
Sang Panduliasa. Yeah, niku dadine Sang Panduliasa bareng wis kasangipun ucul sangga guwar awake panjenengan, sangga bungkus jenengan namine Sang Pandulu Yaksa. Niki, Pak. Sang Pandulu Yaksa. Nah, lha manggone niki, Pak. Panduliasa pandengen jagat iki apa kowe nyawang donya apa pamangan nyawang nang gone alam baria. Kepengen duwe gelar teng alamane Gusti apa kepengen duwe gelare nang alam dunya tok. Lah nggih mboten to. Iya to. Mergo niki jenengan nganggo kasang kasuting jagat nganggo Panduliasa. Ya nang dunyane ya nang akhire nang alam bari bariae. Pokoke iki kon kersa tiga niki, Pak. Niki mulane Sang Pandulu Yaksa. Ha niki, Pak. Lah Panduliasa niki panjang niki. Pripun. Dadi udare panjang niki ngoten. Mulai Panduliasa nganti direso tupuke rambut tekane sewane sepok reso. Yen wis sisa ngreso jiwa lan ragamu tekaning kasuting jagatmu, ya bakal dadi kamulyaning Gusti besok kanggo wilayah Kang Maha Agung. Wijining mijil kakung dari jilma kang wujude kakung nyawiji dadi lanange kang sejati, sejatine kang urip. Niki, Pak. Bareng wis ketok mas gedhe jebret wis dewasa jebul panjenengan kula panjenengan kantun ngudi lan rasa lan rasa tumaprek sisa ditampa sing kuwasa dus pundi. Kan ngoten to Pak niki dununge rak niki to niki. Nggih. Nah niku kantun nenepake neng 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 cipta rasa ya cipta rasa luhur mukti jati diri. Salate mboten cukup mamung salat Allahu Akbar nggih. Bar Allahu Akbar. Anten titik-titik. Niat, kajat, tekad, sumrambah, semeleh, sendika, tumomo, tumitis. Nggih, duwo niki, Pak. Nek dudari awake dhewe niki, mudhari awake dhewe niku petani iki ngono, Pak. Dadi niku luweh panjang. Dan niku nek pun sampean kok tak tekak mawon, titis sing apa, Pak? Titis nek memang kowe titis saka swargan bali kudu ning swarga. Ampun teng neraka nggih. Niki titis jenenge titis tetes. Senajan niku koyo apa dadine netes tekane swargane Allah Taala. Niki. Nah, niku nek pun ngoten jenengan dikir nggih nek pun nutupi bamparsa ditakmo kabeh. Iki nek tak buka kabeh. Alon-alon mawon sik. Nggih nggih. Soalnya bahkan ini kedua nih yeah. Urusannya teko ini jadi dunia sampai akhir sampai sandang melawan pangan ini tepuk maki. Akhirnya maki tepuk Pak tepuk nombor wahyu kudrat kula panjenengan kula ngedari sampai lulus sampai maki lulus kula panjenengan untuk wahyu ini kudrat saking Allah Ta'ala ini sedaya Pak ini kita kayak ngerti ya nek sampan-sampan yang pun dulu saya terus muncul lagi. Wah jagat iki gak neng suket gak nampak gundul apa pantes. Lah terus aku iki carane piye? Nek memang iki jagat iki jek gundul ya Panduliasa ngendika. Kowe wis wujud kalau manungsa sing wujude gelegere kaya kadening lintang kemukus ndadari sinare kebaik jagat. Pancen kowe kudu ngeling-eling kahanane uripmu ngembangake kehidupanmu. Niku sing diarani ngerso padha. Kowe seneng ngerso padha. Yang Panduliasa duwe cipta Pandulu pang dengan jagat iki aja mung mela-melu tok. Melu rono grupukrene ora roh dalane nggih ta. Mulane jenenge Pandulu Yaksa. Yaksa yakin kon kersa jiwa lan raga. Nggih ta? Yen kowe percaya malaikat papat manggon kalawan tengen ngisor lan tengah lan dhuwur apa sejatine. Niki, Pak. Sejatine malaikat papat iku nang awake dhewe. Iki pundak malaikat Jibril, Mikael, Israfil, Izrail. Ya? Yeah? Nggih, nggih. Niki mulane niki sing siji niki kadang-kadang nakal, ngaduki wong niki. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Nah, iki lho, Pak. Niki dudunge teng mriku wae, Pak. Lah mulane dadi niki dadi saged terus bocang pun ngeten, wis nentokake kula genep cangkep kantun nyindir-nyindiri nglaras. Laras sing urip dununge kingko nang ndi? Parane nanti monggo aku duwe sikil wis genep kabeh ndek kuping kabeh pun genep nepto dadi luhur cipta kang mulya.
niku Pak, mulyaning urip mboten mengganggu mulya unen-unen, kanggo jawaban, kanggo lesan mboten gampang nggih. Nggih. Niki tak udhari sedithik mawon kersane ndang paham. Siji nek ajeng salat, salat lho mboten sembahyang lho, nek sembahyang nyembah ayang-ayang dicekel ilang nggih. Salat niku jejekno iman ditoto, pikiran dilepas, akal diguak, angen-angen singkir ke. Tak jujuk mawon. Ini dilepas diri. Ridallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah, datullah sallallahu Allahu akbar. Allah sebagai umatnya panjenengan Gusti diceblokke teng alam marsapada, mboten nanten sawijining sing kula sembah namung kula panjenengan sing kula sembah donya utawa kene alam bariyah. Dipun dagu dipun pangku lunggake gading kencanamu ukir swargane Gusti telenggane kursi gading tirtonadi saged tetepake tugasing Gusti niku ajeng salat tak jujuk mawon jeneng terus sampun ngoten jenengan mugi-mugi widodari sekedhik sing 89 ngasa saged ngladeni tiyang sepuh kula dhateng swargane Gusti tumapak tumomo cepake teng depaning tiyang sepuh saged dadi sak banyu sak tetes netepake dadi swargening tiyang sepuh sekalian. Niku nek ajeng salat. Kanan kiriku gak ana apa-apa sing ana Allah, kecuali Allah yang kula sembah. Niki, Pak. Jejegno nur cahyaning urip, nur niki. Nur rasa. Niki pun dhuwur niki. Set. Asyhadu an la ilaha illallah. Tetekno mung ajeng anggere-anggere sak adu asyhadu an la asyhadu an la ilaha illallah. Ya Allah, duh Gusti. Kula umate panjenengan. Mboten nanten sanes kejawi kedah donya ingkang gelar jagat niki panjenengan gulung lan giling iki panjenengan. Sedaya dipun gelaraken padhangken kula nandang ribet parang napa padhang sampun padhang donya kang asrep nandang asrep panjenengan donya kang wenang. Weneng niku wening. Wening. Nggih. Niki. Nek sampun meneng kaya budi akal pangerti kanggo ngilu jagate kula lan jagate sak keluarga pikantuk ketentram hidup sejahtera. Nah, niki Pak, judule teng mriki. Nggih. Iya to, Pak. Nek sejahtera dadine tentrem, rahayu, nikmat. Iya to, Pak. Nggih. Nah, niki dadane niku wae nek ajeng salat, carane ngene, carane ngene. Iya to. Nek sembahyang benten lho, Pak. Nek sembahyang iki adoh sangka paran, tebih sangka cedak tanpa senggolan. Dadi sembah kono kene ora nyenggol ngeten. Mboten nyenggol aja sembah. Iya to? Mboten nyenggol, mboten sakit. Nah, jenenge sembahyang kali salat pinten. Iya ta? Nggih. Salat niku anten pirang-pirang ning mboten kula udhari. Jadi sing penting awake dhewe salat nek mboten saged kathah mengke kula tuliske tak ning dienggo pribadi. Nggih. Nggih. Damel pribadi tak gawe ning mengke kanggo awake jenengan khusus ben kanggo nglatih awake nggih. Karep nek umum kadang-kadang paham kadang-kadang mboten. Nggih ta niki. Nah niki mengke nggih ngaturaken mawon pun cukup semanten mawon niki nate. Mbah sedap, Mbah. Niki wonten pitakenan saking derek-derek nggih. Nggih. Yang kesepindah Mbahmu. Nggih. Sing diwastani rasa nyawiji ing raga lan sukma niku napa, Mbah? Nggih. Sing dinareni raga lan sukma kudune percaya. Percaya nggih. Nek ora percaya ora usah percaya, ora usah nyawiji. Nggih ta. Nah, tengok ono kuwi niku ndek nek wis sadarene rasa percaya kudu nyawiji. Nyawiji niku kudu percaya. Percaya ana Allah apa enggak? Nggih. Soale nek Allah iku awake dhewe rasa nyipta, nggih. Ora kuwowo. Sing kuwowo Gusti Allah. Nek ditekokno Gusti Allah nek wis mati ndek roh. Ya ngoten ah. Nggih, mboten. Nggih. Lah nek tekokno napa iku kudune yakin nyawiji, kudune yakin. Kurang ngerti, yakin. Tapi nek ora yakin mau ngelesane tok. Mboten tekan ta, Pak? Nggih. Tekane bisa nek roh wis mati lagi roh. Nggih ta? Niku bener jawabane bener. Kudu yakin. Nek wis yakin insyaallah saged nyawiji nang gone Gusti nang alam bariya. Niku bener. Kulo mboten ngalahke niku. Nggih. Niku bener tanyaan niku bener. Nah niku darene manu sing darene nyawiji kudu percaya ya yakin nggih ana Gusti Allah
Wanti sak jagat nyebut Gusti Allah kok. Nggih, Pak. Iya nggih, ra ono to niku. Nek gak ono ora mungkin disebut, Pak, nggih. Lah mau ora mau tak kaya tahan to. Ono. Lah nek muni ora ono ya ora ono, lah ono kok. Sak dunia ra muni ono nggih, Pak. Nggih. Lah nggih. Wong sampeyan lek ki ambak ning resepi ambak nggih. Ono seluruh dunia nyebutin yang gue Gusti Gusti Allah gitu yeah. Ini gue yakin lho Pak. Mulai ini gue dirasa pikirnya Pak, mulai dari ini Nyawiji wabih dia nyebut gue lah, dari ini Nyawiji ini gue diterapkan sama gue ya Pak dan diterapkan lah batin ini gue gunakan apa? Gue batin apa? Gue batin Gusti Allah Ta'ala kan? Gitu kan? Nah ini dari Baitullah Huan Huan Hu aku mati Gusti Allah. Ya niku sing dari Nyawiji. Aku umat Gusti Allah. Rogo iki lho umat. Soalnya nganggo sifat, Pak. Sifat roman, sifat roh.